Sakploke ana momon iki dik menik apa-apa momon. Sing ditawani mangan momon. Sing ditawani ngombe momon. Sing kon usung-usung aku. Ana rokok jenis baru sing kon nyoba momon. Kopi jenis baru sing kon coba momon. Salep gatel jenis baru sing kon jajal aku. Sabun jenis baru kon coba momon. Sampo jenis baru kon coba momon. Pembalut jenis baru coba dhewe. Jan ra masuk. Wis duwe bayangan Dra? Bentuke meh digawe piye? Nek bayangan kula nggih kados ketoprak TV ngoten niku lho. Ya iso wae. Ming nek gawe kaya ngono kae memang ya ragate akeh. Kudu gawe studio, kudu gawe set. Tenalam mawon lho. Apa ora malah larang to, Ndra? Dadak golek lokasi sing steril. Ya diakali ceritane lho, Bu. Diakali piye? Nek pas adegan kadipaten, arep nyilem aku negaran. Rasane adegan kadipaten to. Golek sing gampang-gampang wae. Kaya omah desa, sawah, kali, utawa alas ngono lho. Kowe iki arep gawe ketoprak movie. Apa arep gawe jejak petualang? Mang jelaske, Om. Sing tak takoni kuwe. Ngene Mas Lawung. Jadi ora selamanya ketoprak kuwi istana sentris. Iso wae njupuk sudut pandangnya rakyat sentris. Umpama lakon Ki Ageng Mangir. Kuwi ora kudu menampilkan tokoh Wonoboyo Mangir. Ning iso wae menampilkan tokoh-tokoh rakyat cilik sing terdampak merga peristiwane Ki Ageng Mangir iki mau. Oh, dadi diceritake tok. Digedhong ngoten. Bener. Dengan begitu penulis malah lebih leluasa untuk menafsirkan peristiwa-peristiwane Ki Ageng Mangir kuwi mau. Oh. AO dong ora. Lodong no. Ning ming sithik. Dino-dino alesane sibuk kuliah. Nganti ora gagas aku. Yen ngene iki aku kelingan mantan yangku mbiyen. Sing hobine gawe donat. Aku sing kebagian incip-incip. Ameh adus, incip-incip. Ameh mangkat kerja, incip-incip. Ameh turu. Ayo gosok gigi, cuci kaki, cuci muka. Karo incip-incip. Saking senenge karo donat. Kabeh aksesorise yangku iki bentuke donat. Kacamata bentuke donat. Tas blonjo gambare donat. Helme ayo SNI no. Oh, yo, siji neh bolo. Siji meneh sing bentuke kaya donat. Kuwi lali jenenge. Ning eling bentuke. Padha bundere, padha embuke. Ya wis, tikese bolo. Lah kok cerita apa, Ndra? Sing spektakuler no. Wis. Lah iya, ceritane apa? Saene napa, Bu? Weket mau tak takoni kok mbok uncale Om Bandi terus to. Jenenge wae konsultasi lho, Bu. Serah kira pakare no. Om Bandi wis kulino nek kon ngotak-atik lakon iki. Kowe wis tau ngerti cerita Toprak Dahpus Posjati rung? Burung? Wah. Ora tau nonton YouTube saiki, Om. Kok malah tekan ngendi-ngendi to? Iki mau jelase piye? Pripun, Om? Diuncalke neh. Balang watu bondo tangan saiki. Ngene Indra. Tak kira nek masalah naskah kok gampang. Jadi mending kowe golek wong isik, aktor isik,
terus pandangan lokasi ini yang di, nah, lagi engko cerita karena saya digawe bareng. Napa mboten saya damel naskah riyin terus lebih pados aktori to, Om? Nah menurutku ngene, jadi aktor itu akan lebih merasa dihargai, lebih percaya diri. Nek potensi yang ada di dalam dirinya itu dibuat atau ditulis dalam sebuah naskah. Contohnya Umpamane kue pinter bela diri, ya ta? Mengko penulis akan membuat karakter dan konflik sing iso dinggo menerapkan potensi bela dirimu ki mau. wah, nek ngoten benjing kula request sing ngenten jogete lho, Om. Wah, kok iso joget kowe? Ngece. Kene kulino ngibeng ngene dangdutan kok. Oh. Kok dari cak tante lho. Bar ki meneh Indra. Mulai sik. Kok sore kencan ro cacah kok sok. Lah ngrembug masalah golek aktor iki mau lho. Mbok saiki wae Indra. Aku ben iso melu kok. Lah cacah kok sih tekone sing engko sore lho, Bung. Mereka do PKN yang luar kota. Aku engko sore nek janjian karo wong. Nek kowe dhewe piye? Ya ora apa-apa, santai wae. Wah, oke nek no. Lah meh janjian terus apa tuh? Karo lek kamu tukang parkir kan lho. Janjian ngopo? Janjian arep delok dangdut. Wasis tenan. Film laga? Iya, Sis. Cerita Nusantara berbahasa Jawa. Basa Jawa? Apa ya nek sing nonton engko? Jenenge wae eksperimen lho, Mbul. Seperti trending. Neng ngene lho, Ndra. Cah nom-nom zaman saiki kuwi senenge nonton mini drama Korea. Nek ceritamu ki cerita lokal, ketoke ora masuk, Dendra. Kan urung dicoba. Apa salah nyoba? Mumpung enek kesempatan lho. Talent enek, alat enek, momen enek. Ya toh? Lah terus langkahmu meh piye, Ndra? Ngene. Aku meh ngadaptasi carane wong Korea gawe mini drama. Kok sing diomongke Aziz ki mau. Ning dipadukan dengan kearifan lokal yang kita miliki. Ketoprak. Lho. Kok malah tekan ketoprak lho? Ketoprak televisi pernah jadi masanya lho, Bun. Diadaptasi dengan drama kekinian. Pemainnya digoleki sing ayu-ayu, sing bagus-bagus, aktingnya digarap, fightingnya ditoto tenan. Wes to, jebol. Dian. Menarik iki. Piye, Meh? Cocok. Kowe piye, Bul? Nek aku ki yes. Ning digarap tenan lho, ora goromong tok. Ya tenan lho. Wong ki dienggo tugas akhir PKL ku kok. Oke, terus lokasi syuting kapan iki? Ya engko sik. Ki lagi tahap perencanaan kok. Ku nek wis deal, lagi eksekusi. Walah, ijik rencana to yo mau. Terus aku bolos PKL. Nah, ya ora apa-apa to, Mbul. Hidup-hidup tilik kos karo niliki mbak-mbak bakul es teh. Cerak masjid ngono ki lho. Mbak-mbak, mbok-mbok iki wis tuwek ngono kok. Mboten piket to. Wis mau esuk. Kok ketok lesu ngopo? Ora apa-apa. Kaya kurang darah ngono. Men kurang darah terus piye? Mangan sareng. Nggih mboten to. Kan enten suplemen penambah darah. Nah, niku dipangan. Ning kalih saren. Kene iki mumete tenanan malah pecah gojekan. Mumet kenging napa, Om? Meni tak ploke momon kerjana kene iki lho. Ora tau gagas aku. Momen sinten? Momon tanggomu kae. Sani kerja ten mriki to? Iya, jaga toko ngisor iki yen pas menik kuliah. Oh. Terus jenengan cemburu.
Ya piye ya? Alah, mbok wis ngomong cemburu, rasa isin-isin. Iya. Nah, ngono lho, tak selak. Om, kula niku tau ngerti omongane wong bijak tentang cinta. Piye? Cinta yang murni tidak memberikan ruang untuk kecemburuan. Kecemburuan muncul karena kurangnya rasa percaya diri. Terus aku kudu piye? Ya pede wae no. Jarene Linmas Teladan kebanggaan Indonesia. Nek jenengan merasa kurang pede, berarti jenengan merasa nek sing kurang saka dirine jenengan. Kurangku apa ya? Omah duwe. Gawean dobel. Menurutmu aku kurang apa, Ndra? Kurang apa ya? Dedek, gede dhuwur. Rupa Kurang ganteng. nek niku relatif, Om. Oh, iya. Aku ngerti kurang apa, Om. Apa? Kurang untu.